Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Sobat Wonogiri. Ini hajatannya sudah selesai. Tiba waktunya kita untuk beres-beres atau oleh-oleh peralatan-peralatan dan juga rumah sewan yang dulu kita gotong royong untuk persiapan. Nah, sekarang kita gotong royong untuk mengembalikan. Kursi, termasuk kursi, spanduk dan rumah. Aduh. Awas, awas, mendek. Apa lo? Manten kawak manten ae. Manten kalau primo malah oleh-oleh. Iki dhisik iki. Yo. Ya apa wareg lah sakmono kuwi? Mono apa wareg? Karek sing mangan. Sak iprit, temple sak iprit. Wedhus pira? Wedhus itu? Wedhus ndongku cilik tapi. Itu. Yo. Tapi cilik sing wis mangan 5. Sing cilik-cilik. Apa Mbah? Resik-resik ta? Pas lewat kene lho. Ngulon bablas. Delok dalan anyar.
Iki pakan iki. Iki lemu. Kali ngono ae. Ya, lewat ngendi? Nuruti selamat. Coba untuk ini. Jebule. Iya, ada bodoh kayak metu kene. Itu ding, pendak bodoh. Ono iki. Heeh. Ini dulu jalan sih, jalan ini. Apa ya, ini jalan ya, Kak? Jalan yang Tegal. Pada zaman kalau semono biyen itu jalan. Rabas. Lang, kudu kok, ora ben, dua. Alah. Iki usung kursi lewat kene ya penak ae. Oke melu untuk ini ora? Mana sih sama yang dolang ya? Apa? Kembang kertas. Halang. Cilik cian. Vero F. Sentak dong kayak, kok kidul? Hah? Oh ijek wih. Cek telu. Ayo. Panas kok. Iya panas kok. Ayo. Kan bambang aja-ajane selak panas kok. Ayo sanggari dhewe. Sik kursi dhewe kene perlu ditung sik. Dhewe iki. Awan perlu panas. Hitungan sik. Ngono dene para mak brung ngono ngono teteran Hitungan. sore ya. Kapal. Kautan nang karet gawe waktu ya. Wis aduh. Ayo anu delok turun tumpuk. Ini lho kan. Bisa mau kan? Iya, bisa wae piring. Nah yo ngono lho Tuk. Lah iki sing adoh engke. Iya. Wis. Kuwi nak tak acolne goleng lho, Tong. Kalau bare ora bisa
Bri. Ayo, gue isi milih. Alah ngono menggah-menggah piye to, Tan? Heh. Lagi model ten ngono nggih. Nganten nak. Iya, zaman biyen iki ngasih anake durang ten ono. Saiki ora enak. Ten. Isir kok tak wawancara eksklusif engko lho. Masa nganten anyar terus boyoke ngencek ngene iki, Mas. Heh. Boyoke ngencek. Kita kan benaknya ra gelem. Namanya tapi detiknya mari arek kuwi nek. Kita main game headset nih. Ya, ben lah ben. Lah ben pan kuping. Lah iya lho. Gede. Karo limbuk ya apa ya, Mas? Yo. Yo, nek wan sing arep dhewe kae yo. Kalau kuning kan lho, kuning merah. Oh, sing kae, sing arep lho. Kuning patunan kan lho. Iki kuning lho, bilang iki lho. Limbuk iki kita kan bala yo. Iya. Biasane ini motor kira-kira apa orang motor ini? 20 Mak. Kok iki ya? Ini kok dikobredun iki. Pangkringan pitike sene kono to? Ora dile to? Urung arek. Coba sing delane kono. Ini apa iki? Ora. Wong golek yo ora enak kok. Pir. Kok laku kowe? Jalan-jalan yang orang waras ya. Kompotan ning ngene ya. Kabeh kuwi tak dikene ngendi ya rek lagi ta lho. Ora waras kuwi. Iki tak kantongi enggak? Adilong. Sing rada yang ini sih. Kabel rada yo. Lampu tak telepon ora iso. Ora. Wah, anu lho endi? Endi ngopo? Andalan di kamar mandi. Sesuk dene kamar mandi. Udah lampu kene. Tapi sitane iki. Kalau. Di angin kan ya. Biar terpakai ya
Ora iso urung pengalaman. Nak njelet drum itu apa aku? Kami selama ini jero. Aku jero ditaleni. Kalau nggak ada tak. Ya, pecek apa enak. Ya lho ki nyangkang minyak to. Ya durut. Dene ngomong aku menang ora tak kono. Aku ini potong pisan ngono wae. Syuting saya lho, Lek. Kira-kira ninja gitu amat. Ngene iki Biasanya kudune ngene iki. Ragam ngene iki. Selamat. Aku syuting tenan, deket tenan. Ora lho iki. Delik oleh lo. Aku syuting tenan. Sudah selesai. Sepadang jinglang. Terima kasih yang sudah menyaksikan video vlog saya kali ini. Terus suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora kena, saya. Ya. Asik di tempat tambahin kok rek golek kok. Ya gol-gol mak kabeh aku ya gol. Jadi apa? Kayak gede, kan sakit dhewe ya.